Mbah nuwun sampun nggih Mas. Tanduk napa sampun? Jane nggih tanduk setunggal. Tanduk nggih. Napa? Lilo, tapi nggih dibaturi pesantri Al Mutahzir nika jane. Gantos. Gantos. Gantos sinden napa Gantos. mancet? Mboten macem mawon pun bu enak macem Mancet. kula. Nggih. Mancep itu. Nggih. Teman-teman ada yang naik juga? Monggo teman mboten naik niki acara dusun no, mboten Oke. sae to. Nggih. Perwakilan tok mawon, tapi nggih Nggih. semriki lho jane Mas Arom. Iki nggone dulurmu lanang lho. Mas Manto kae berdolat. Nggih. Ayo, lagune napa wau? Lilo. Lilo. Oke. Lilo. Lilo. Teman-teman, ayo, yuk. Apa wis ora kelingan sumpahkan kumpul marah Sinak cerita rembulan. Jare terus apa Mertua